top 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 berita mandek aporte nyambung tembangan lagi dari kabendrong kulon yuku ganti nyorot yang liat ya nenyong tayangnya mung sekonyong-konyong gabruk ngerti ada orang gerungok orang niteni entar itu tayangnya sekonyong-konyong gabruk jadi mas pikirku. Lah kita pripun malih? Aku tak lungguh ing kene nyawang ing jaba ing papan dunungmu. Ngretekake aku lagi nandang asmara. Darawita. Ah nggih, Kang. Apa? Asmara ki apa? Asmara. Iya, asmara apa? Asmara ge cara nyi rasa seneng-seneng aring wadon kayu. Oh iya iya. Lajeng kersanipun gunti pripun? Kabeh waranggono engkang wis padha mapan aning papane. Piro cacahe rita? Gendheran kucing matur. Lah kata cekake kata sanget. Sindenipun sekawan. Jeng penyanyi ini pun sekawan ke jeniku. Yen ngono supaya jumeneng, aku tak nyawang saka kene. Sing bodho ndi, sing pinter ndi, sing bisa nembang nembang ndi, sing ora bisa nembang mendi. Niku ketengir mangke. Angger mangkin sami jumeneng an priyantun sekawan ya niku anger sing telu mengose ngiwe niku dedek ngose nengen niku sing mboten tayang aja niku
angger sing lambene mboten tumul taubat iku tandane mboten nembang aja niku. Wis basa bodho ketak nyawang saka kene. Sapa berita? Pinggir kene ingke Mulia Sugino. Angka loro putra dalang saka Bojongsari. Nimas Herawati putrane Pak Dalang Hasin. Oh iya iya. Kesing janane bocah anu urung ngerti apa-apa kaya gue. Anu isi ijo royo-royo kaya gue. Tegese ijo royo-royo ora gendhe. Ora gendhe senggol cowo kaya gue. Oh iya iya iya. Lanjut. Angka telu sapa? Angka telu anu cekang. Kono parek kaya gue. Gantar wune sapa? Ning Mas Fitri. Wis sinambu silan ing krama urung. Kaya senajan jodon-jodon ya anu si resik gusik kaya gue. Resik buku doang de gusik. Lah angka telu. Angka telu. Angka ti Mbak Fitri gue. Oh Fitri ya. Sing saka Bandar Wune iya. Papate tak Jogota sisi kanan. Putri sekang ganda tapa kaya gue. Sapa? Wiwi ngerjekene. Oh ngerjekene iya. Kon jumeneng bareng lagune reformasi. Dados Mas, tono Mas. Ajange mutamut bojone bae sing sino. Reformasi. Thank you.
suwun eyang go guyon. Sadat setan wali kobra kadangku lembu suro di tau timbalan kakang maeso suro merayu gak nolehmu lungguh pinara anen sak majaning panangkilan entenono padanging pikir jembaring dadaku yong kawitoro aku lagi yuk yung yun aku lagi nandang wuyung senajan wujudku mengkene yaktini garwaku wis ayu-ayu naing aku durung dirasa mukti wibowo nyokrowati mbau dindo anggonku jadi ratu aneng sak juning gua kiskendo yen aku durung entuk garwa widodari soko kahyangan di Oh,
Lembu Suro kadangku dawuh timbalan Kakang Maeso Suro. Ngono iku mau geng lagi dadi pangunek-uneking pikirku. Lagu dadi ratu ning gua kis kendoki pirang puluh tahun kaporo suwe. Dunyaku wis tumpu tundung tumpang suh nganti ora ana panggonane. Senajan to dunyo leku ngrampok marang ratu-ratu sing padha sugih dunyo bondo. Ora dadi opo gaman ngang landep kang ampuh wis tumpu tundung tumpang suh. Kasudipianku wis cukup mong aku durung dirasa mukti wibanya krawati badindo. Yen aku durung duwe garwa widodari saka kayangan makaten uringi lajeng kersanipun ora ana liya sing kanggo imbang-imbang pamikir, ora ana liya sing kanggo patokaning pamikirku ngejaba tugu tejo mantri mrene maju go aneng arso go. Gede tekadku tak lakoni pecaking dodelun taki ludiro yen aku senampi aturmu kang bakal kanggo patokan gog matur jinggen agog matur kang iya lajeng dipun kasakaken sinten widadari kayangan iya gog mungkin kriyen sebabe kula turi pangertosan wonten kadewatan iku wonten wawaler wonten undang-undang iya alap-alapan kadewatan iku bedara jodohnya bedari dewa jodohnya pun dewi hapsara jodohnya pun hapsari satria jodohnya pun wanuja raseksa jodohnya pun raseksi tegese gog
gayu-gayu asang saya runtuh, mumbul-mumbul asang saya prudul niku. Estu kula niki ingune niku gesang wonten kahyangan. Kula dipun paringi dawuh kan sang Hyang Wenang kula kabeh gesang wonten ngantapada. Malah kula dikondhar kabur nderekaken ratu-ratu sugih satria-satria ingkang sugih dunya. Kula estu wiwit kula gesang wonten ngantapada niku sing kula derekaken niku ratu-ratu sugih mau. Lakula niku dipun pariwenang ngatin pepengit kali Gusti Ratu kula. Ratu kula jeng sami nerak terap sila. Ratu kula badhe ngumbar angkara murka. Ngumbar watek candhara budi nasar. Mboten purun memayu meri hayu ningrat. Niku kula kapuri ngaturi pepengit. Menawi dipun ngaturi pepengit. Dipun elingaken mboten kersa. Niku surga neraka. Dipun lampahi panjenengan piyambak. Kowe matur kaya ngopo lambemu setumang bebasan garis sak merang ora tak tampa aturmu. Pungkasing tembungmu surga neraka tak sanggo dening aku dhewe. Najan aku mlebu marang swarga tak lakoni yen aku bisa nggarut Betari Gagar Mayang go. Soraya Candra lan Karatika curang erga miang weninging jala nidhi yakti mawa pasang sura tembungmu ojo nyengkolo marang karku ya gong awit arpo kaya ngapa aku kudu kelakon kagungan garwo Betari Gagar Mayang uripe Betari Gagar Mayang aneng kawi dodaren ingang iku gong yen aku munggah marang kayangan Suroyo kayangan Suroyo ki kayangane Pukulun Betara Guru Dewaning Triloka ingkang kagungan Purbawasesa Widodari saking Widodari lagi kepriye gong olala kayangan Suralaya Sura niku wani laya niku mati sinten ingkang minggah dhateng kayangan Suralaya niku kedah kanthi salin taloga mboten kenging gondol raga jati
ingkang kaya mlebet dhateng Suraya niku Sukmajati. Mrene boten kanthi lampah salidalo mangke bilain mbuh kok. Cekake aku munggah kayangan Suraya. Pukulun Bathara Guru, pukulun Bathara Nurada. Ora maringake Bathari Gagar Mayang. Kayangan tak anake sungsang gono baliko. Gelar tanda montar tinaler kekonang surem sorote padang purnaming gegono dasare mongso ketigo pun Gusti kula menawi mboten dipun derekaken wonten menapa-menapanipun ingkang mriki cara sinten wonten menapa-menapanipun Gwakis Kendang mriki ratune sinten yen mengkono kaya aku tak nderekake gustiku mung ing kayangan aku tak nggawa diombol buta tak kehake gogi. Saking jalani di arsa madangi jagat tuk bungup-bungup ning pucuk pocaking wukir aku ngancik aneng tegal kepanasan nyawang prapas sisih tengen mencoro merkobok ora salah kelawang si Kondowaru padatan ono sing jogo yen aku ora kepareng mlebu ning kayangan Suraya temah ngedadian ono lelakon sungsang mono balik dewa supaya urip ning Artapada kawula saka keratonku Gwakis Kendang tak boyong mring Suraya kabeh.
kagungan saja. Timbalan pun api pulon adi guru lawang si kondo waru kados bengkah kawaton dro dimuka umep lir kinebur mijil kukus gandanipun banger tansah rengat sunipun lembu andini titian kula tansah ngobrak-abrik wonten kawidodaren jaran obro sukonto pratondo badhe wonten goro-goro cukuling goro-goro menika gegayoning titah ingkang ngumbar angkor sinten kakang kaneka purwa galenjong-galenjong marundo yang kangge kendhat ke wong pukulan adi guru oh inggih to pundi. Goro-goro ka badhe sundul teng kanjeng menika kali perkawis menapa kewala menapa kemawon sepindah lembu suro kalian maeso suro saking kraton gua Kiskendha niku sawek kasmaran gandrung kalih widodari kayangan menika tadi gagar mayang niki pun prasetyo. Dari gagar mayang berdentipun paringaken piyambakipun badhe namel Karangabang ngamutanaken sungsang bono balik tegesipun dewa kapuri gesang muntah ngata podot titang ngata podot kemen gesang muntah kayangan apa boten brabeh pukulan adi guru oh ini emongka lembu suro maso senunggu kadik dayanipun pinunjul bebasan kenging sakit boten sakit pecah lan iki pripun adi guru kegiatane pun mek kados dewa kayangan adi guru oh nggih lajeng kang tunggal mali lah tunggal mali kraton bandar bondoroto niku geger moer wonten ngedadosan menapa lah niki milo-milo niki Putra Paduka Bathara Surya. Bathara Surya. Niku pada matur pripun boten matur dipun dipun ngentikaken kemawon. Bathara Surya menika sengsem kalian Dewi Ndradi. Dewi Ndradi niku garwanipun Ratu Bandar Bandaraka. Garwanipun Prabu Gutama. Lajeng Surya nggih remen Ndradi nggih remen. Niki ing Artapada niku wonten wangsalan tirpada ireng nggih tirpada senenge niku. Nggih. Keprok munggil niku tandha tangan kalih menawi tang tunggal keprok mboten dadi. Lajeng. Oh lajeng. Cupu Manik atau Gino dipun paringaken dhateng Ndradi niki-niki si mari geger mo niki lajeng niki geger usanipun boten kata gendul matur
Dewi Indradi dipun timbali, dipun punuti pirsa karan Prabu Gutama. Indradi, cupu iki sokong di sing maringi sopo. Awet raos adrik boten saklimah cap mangsuli boten ngublek-ngublek. Gutama niku ratu Ambak Brahmana. Wikawiku sabdo pendito ratu pendito dalma winasi saklimah ngendika boten keng wala wali ratu saklimah tak mandu medat sabdo ini noto dening kemulo sanigari mandi mandi tulus cukul pangendikane pun Prabu Gutama dadi lau ditakoni kok ora mangsuli aku iki rak kewajibanmu kowe iki rak garwaku tak kecap ora mangsuli lho menungso kok kaya tugu lha niku dadi dadi tugu sak mangkenipun dipun bucal jawahipun wonten sukuning gunung Suweragiri tlatah negari Ngalengka boten saged dados manungsa saged sagedipun kulit dados manungsa benjang wonten patas tilasipun peperangan ageng babat utos sedya babat utos sedya niku ratu ingkang mbayu mering hayu ning ngrat nglebur dur angkara murka lha niku nembe dadi pulih dados manusa malih lajeng lha niki gegeripun dadi kalian Prabu Gutama niku kagungan putra tiga mbajengipun Anjani angka kalih kakung angka tiga kakung Guwarsa kae Guwarsi lan niku ibunipun ta tuku geger wusananipun Prabu Gutama wis aja padha nangis kanggo gentine ibumu mung sadurunge ketemu pinanggih urip iki sapa sing kepengin nyekel cupu malih katok gila rebutan lare tiga bingungipun Prabu Gutama cupu malih dipun butal dah wonten togon Madirga separo telaga dados telaga Nirmala separo telaga dados telaga lajeng rebutan lare tiga mlebet dhateng lare kali mlebet dhateng telaga Madirga salahe dadosan wujud ketak Guwarsa dadok ketek, Guwarsi dadok ketek. Anjani ming uncang-uncang wonten pinggir toko ugi dadok ketek, raup dadok ketek. Pati Jemawan dipun cipreti kalian Anjani tumut dadok ketek. Lah niki teng iki ketek sedaya niki. Lajeng niku sedaya ketek. Nggih mboten wonten sing dudu ketek niku. Sedaya ketek. Nggih lajeng. Pangandikan pun Prabu Gutama Anjani kapurit topo wonten sang andaping kajeng asem kamal kenging ngumbe nyerot rausing godong asem kamal iku kengene dom nek kedawan wae asem kamal iku nah niku lajeng Guwarsa kapurit topo ngidang Guwarsi kapurit topo ngalung niki pun sami dangu niki Guwarsi alias Raden Subali Guwarsa alias Raden Sugriwa wontenipun Guwarsa Guwarsi Subali Sugriwa niki pun sami digdaya niki Subali kan topo ngalong niku pun dipun paringi Adi Gansi Bathara Bayu Adi Bayu ingat dipun patane Adi Pancasuna lajeng Sugriwa topo ngidang dipun pari Adi Adigung Adi Adigung niku kekiatanipun patang puluh gajah niki Sugriwa niku Guwarsa Guwarsi
Guarti niku sumbali niku gajah ketidayan topo ngalung niku pekatuipun adi matasono. Mangke wonten menapa menapanipun kayangan ajeng kula pasrahaken kali lare kali niku. Anangi Jerbasuki mawa beya lajeng mboten perlu diparingi redana dinar. Dipun paringi widadari kimawon. Lare kali subali kan Sugriwa niku mangke men saged ngayoni ratu saking gua kesken do mangke dipun paringi widadari Betari Tara. Mugi-mugi kemawon dewa sampun ngantos ngorak-marik saged nrenggulangi Lembu Sura kan Maesa Sura. Iki mugi-mugi kemawon. Kakang Aneka Buta dados pundi? Menapa Kakang Aneka Buta saruju badhe dados pundi? Ing ajejuluk Sang Hyang Jatiwaseso niku sinten? Adi Guru ingkang kagungan nami Sang Hyang Jatiwaseso. Katiyasanipun wonangipun nggih katanya ampun ngatos menang-menang Adi Guru. Moba mau saking kadewatan, moba mau saking titah atau podo. Adi Guru ingkang kagungan kula badhe langlang jagat. Langlang jagat, langlang jagat. Monggo kula dherekaken. Kirinoto Sang Hyang Aneka Buta jengkar saking kayangan Suroyo kepareng Jawata kekalih langlang bawono ngidri jagat mlebeting himo himantoko lumebu migol mendung hamirsane saindenging Nuswantara. Yeah.
mboten tebih. Dewi Anjani yang ini pun telah berotomat Sugjiwaraga mboten tebih saking dunungin Traga Madirga ingkang isinipun toya Nirmala kalan toya Sumala. Dewi Anjani yang tidak peparingi pun ingkang Rama Prabu Gotama Topo Mloho Kemul Remo wonten sangandhaping kajeng Asem Kamal manggeng cariyos papan ingkang gawat wingi tur angker proyek ini pun menawi wonten kukil miber kukiling mriku nguwil kados kukil kening bandring mega mendung kuwung layung ngungkuli papan menika saged miyak ngaran ering dadut ndep-ndep pengamun-amun iku ingkang winataran kajeng Asem Kamal Ngirembaka limang depo sikep agengipun inggil 40 jangkah ingriku dewan jane anggenipun lampah talak broto aku Jiwaraga menggaing taryot petanganipun sampun kaporo dangu anginipun talap broto matu Jiwaraga sirok kuru ageng tinenggo dening nimban jamang raras prasetyanipun diwanjani dering bare kondur saking papan pertapan mali dering pekantuk sengseming mana ingkang kadur nalikanipun ingkang ibu taksih sugeng metakes ban atur pepenget nimbang jaman raras Gusti menawi badhe kondur nggih monggo kula dherekaken meltati badhe nglajengaken anggenipun talabroto kula nggih badhe nderek prihatos pinten sasi kula dherekaken mriki
idem-idem prabawaning ratri sosok terus mandher kawuryan manggep nateng dalu sinewaka sangya prodasi aglar neng cakrawala winuletang lanangun aglar neng cakrawala onondaru tiba wengi ono diwang nang aja bola-bali nyeworo mbok kurang pratitis anggonku talak broto masu jiwaraga piyung mboten napa-napa ingga mboten kenging niku dar ngunjuk niku mboten kenging lenggah asalipun dangu-dangu kenging ngendika sakateng pangandika nggih kenging iya-iya piyung ijo eling mring dawuh pangandikane Kanjeng Rama nggih kengetan priye yo ngaku kok njur lali panjenengan kang ing kondur tuntas cinasa tanpa tilas sanggripun talak broto ning mlayu sampun kagungan raos sengsem dipun paringi dolanan menapa kemawon mlayu sampun raos sengsem sang semuing penggalih kados nalikanipun pirsa cupu ingkang dipun asto kaleng kang ibu ayo ya piyung iya ya muga-muga wae upama kok ora wujud cupu wujud apa wae yen aku wis krasa seneng iku ateges aku tuntas anggon kota broto matu jiwaraga piyung nggih piyung de pundi apa kowe ora mengkiring ora krasa jereh adri dot pundi mau bengira ana pocongan kang menculat-menculat tekan mrene sawise ngajer-ajer ning ngarepku lho kok tangane ngawe-awe kukune sakilan-kilan ming mlirik mripate ora ana ireng-irenge biyung apa kowe ora weruh pinuju kula mboten semep enggane kula semep nggih kula mlajar iku ora panggodaning jalma kang lagi talak broto masu jiwaraga medine biyung mbok menawi nalikane gagat esuk ana biombong sak darak ambane mrambat marang awakku ngemuli awakku rasane jireh gatelan liya liyane emo samono aku ora ubah orang risik nggih nggih
kowe ora perlu piyung mboten. Lanjur mau bengi lengser wengi padatane ana swara manuk cincing guling lan manuk sri gunting padha ngoceh mau bengi ora. Sing tak pingake ming kokok beluk sir kedhasen tinggal anak sing do muni. Leres nggih wau dalu panjenengan sanget. Muga-muga wae panggudha paparing dewa bisa lebar luar. Aku tetep megogok makutha waton mapan ing kene. Durung aku wah durung aku gingsir yen durung pengatuk dolanan paparing Jawata iya. Midir-midir untuk beriki adik guru sepundi kakang kane kau putra noni itu sepundi pokro dari guru kakang kane kau putra merisani ingandap menopom ingini kali kapitunan meni buatan ningali ngandap periksa buatan menopom adik guru merisani menopom wonten titah lagi lampah talak broto masuh jiwa raga niko kakung menapa estri estri ya guru estri sinten ngipun anjani ya guru anjani oh nggih mun dipun tilar mawon monggo dipun tilar mangke rumiyin kulo badhe sengsel mandap ampun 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 merpaki adik guru napa adik guru boten lingsem mirsani wanto ingkang saut talak broto masuk jiwaraga topo mloho hakemul remo boten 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 galenjong galenjong baru doyong kangge kendhap kula adik guru kepanipun ampun mirsani ngandap ampun lho kok mboten parang nuwun sewu di guru ngarca padha niku wonten tembung tembunging para sesepuh ngati-ati ana tembung krimping duit kerobyok iwak preding pupuk kening niki saged dadakan ternyuh menawi kula nomor-nomor pola di guru mengantos ngaten iku berapa hari guru mboten nuwun sewu Bathara Guru menika Sang Hyang Jati Wasesa nggih pun pun monggo nanging ampun mandhap wonten pati hari guru
Girnoto. Soto datang di kemudian hampir sani, raganipun Dewi Anjani.